Gubuk asmara katuraken monggo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek Monggo tancap iki. kebak tulisan warna abang tanda isi prawan Pak Parlan neng di mau Nang jaba, nang jaba. Mertua cahayu ora apa-apa. gubuk asmara Pak Parlan biyen kae neng di mau tak nggo andem tresno rama kok ilang to tanpa bantal tanpa kloso buat abadi ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak krito tengang wengi nganti gagat riko catatan sajroning ati datan luntur saya berhati aku kowe dadi garwa marga urip ning gubuk asmara niki aman nggih Pak aman ya untuk yang di sini selamat siang ibu-ibu ye sugeng angar sapi pasugatan es sing seger kalian goyang apa ya Hai. Topik studio Mbak Dita yen liwat aku kelingan aku bokae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andem tresno tanpa bantal tanpa kuasa buat aku ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak krito tengah wengi nganti gagat riko Kowe malah kaya syuting video klip. Lah pripun niki saking kathahe tamune lho Mas. Lah nggih. no ngarep kono luar no. biasa. No sebelah kanan kono ya ono. Lah nggih, ada yang di atas Lah. hotel. Iya. Neng kono kae yo akeh banget. Lah nggih, wis Iya. pokoke niki bebas ngoten nggih. Bebas. Lah nggih. Lanjut. Catatan sajroning ati datan luntur saya merhati
sampun katur pamundutan